dermong lakoni gak ngerti departemen perkirian. Kok kula to niku. Takon piye? Sebabe apa kirik kok nek nguyuh sikile dijunjung sitok? Kok nek dijunjung kabeh loro mesti ambruk. Pengen praktek ping ora ambruk. Oh iya sikil. Oh iya. Berpengalaman Mas, berpendidikan. Nyoto-nyoto nek jenengan iki asli saking Nganjuk, warga Nganjuk. Dipamerne nek iso apa masalah IQ ning SMP Negeri 1 Pacé guru-guru nggih lho daerah mriki mawon. Sebab wisata wonten Nganjuk pirsa. Lho iya no. Paham? Paham. Sebabe napa wisata air terjun niku kok dijenakno Sedudo? Sedudo. Sebabe napa? Sebabe kuwi biyen ana sejarahe. Ah niku kedawan nek niku. Kuwi taun 1900. Kuwi biyen jaman Sawung Laga. Cara HP no rame jaman Diah Fafa, kemudian zaman Ida Laila dan zamane lah piye? Ora berpengalaman. Ora paham sampean niki. Lah piye? Ora ngerti sebabe napa niku air terjun kok dijenakne Sedudo. Sebabe apa? Sebabe gampang nek kernet supir. Kok iso iki lho? Kok nek dijenakne Sorondo angel omongane. Mula dijenakne Sedudo. Ora nek Sorondo. Oh, dudu karo rondo to. Nggih. Wah, apa enek pariwisata kok dudu karo rondo. Enek mboten? Ya ora enek kok. Sampean mikir cekak kok. Paling ora iki bedhekan iki sing berkualitas, sing guru-guru kene matkul upane matematika apa bahasa daerah, bahasa Inggris, pengetahuan sosial paham IPS roh. Lho iya no. Presiden Afghanistan sapa jenenge? Ora roh mumung barok tok kok. Ya ora? Iya. Gak paham niki ora pengalaman. Ora ngerti. Presiden Inggris gak pengalaman. Modin Pacé kene gak ero. Lah hubungane IPS karo Mudin iki lho apa? Lho, niki pengetahuan sosial lho Mas, sejarah lho. Mudin Jepang ora pengalaman, ora berpendidikan. Masa Jepang ana Mudine? Lho eneng no. Lurah Hongkong ora pengalaman, cah bingung ngene iki. Padha-padha ndagel karo ngene ra SDM-e dhuwur angel iki. Desa mawon nggih sing gampang-gampang. Desa wae. Telek sapi jenenge apa, Mas? Lencung. Telek sapi. Lencung. Telek sapi. Letong. Telek pitik. Lencung. Telek wedhus. Serindil. Sampeyan iki nek telek kok apal nek presiden ora apal apa sampeyan iki sing dipikir mung telek tok to? Saiki tak bedheki. Kowe mau ngrembug masalah telek. Nek kowe mlaku ning totokan. Enek telek sak nuk. Iya, telek sak nuk. Enek telek kuwi dalan buntu, sampean mara ning gang buntu, enek telek sak nuk. Sampean balik apa tetep ning kono? Apike piye? Lho. Apike piye? Nek ana telek ngono kuwi aku cara kowe apike piye? Apike piye? Apike yo balik. Lah, ora usah balik kok baro ning kono wedi nek dijukuk wong to telekmu mau. Heh. Ora nek dijupuk wis toh ngono wae ora sambut pikir. Tak omongi. Omong ngono sakarepmu. Telek. Mboten ngaten, pokoke kula ndedonga mawon mugi murid-murid wonten SMP Negeri 1 mencetuskan sebagai generasi bangsa yang hebat sebagai mahasiswa-mahasiswi yang apa yang ditujukan yang dicita-citakan selalu tercapai. Panjenenganipun Pak Maryanto matur suwun. Komite segalanya dan segala ibu guru, bapak guru ingkang ngasta wonten SMP Negeri Nganjuk. Mugi-mugi pun paringi yuswa ingkang panjang, rejeki ingkang kathah, ingkang barokah lumeber warga masyarakat Pacé. Mugi-mugi anggenipun merdamel pun paring rezeki kathah. Amin Allahumma.
Ingkang kagungan putra mugi-mugi dados ingkang saleh lan salehah ugi semanten bakul-bakul ingkang dalu punika wonten acara menika katuturan laris sedaya ugi sedaya kanca-kanca yoga lan kanca-kanca dalang mugi-mugi laris sedaya semanten ugi kanca-kanca yoga kanca-kanca dalang kanca-kanca kula laris sedaya amin Allahumma amin kaya mudin ro wah wis kaya mudin tenan mudin Jepang Jepang kok mudin. Mbak Cangik, iya ngadong duka ingkang kathah dalu punika ingkang nderek sowan sinten kemawon. Loh, iya ana bintang tamu yang sudah ditunggu-tunggu dengan masyarakat ana ing Pace. Pace. Khususnya keluarga besar SMP Negeri 1 Pace. Nggih. Dik Niken Salindri uga kepareng sowan ana ing SMP Negeri 1 Pace. Cocok lho diaturi aturan minggah ngoten. Heeh, ditajake ya. Oke. Ayo tang tak. Ya. Ya. Sing paling ambyar. Nggih no. Ha niki rak kowe ngerti. Calone kula niki. Sapa? Salendro karo Salindri. Oh, ngono. Nang tekoki mawon nek mboten pitados jenengan. Heeh. Dadi iki calonmu. Nggih no. Calon bojomu? Calon adikku. Bojone kula niki lho. Anti corona. Penyakit mawon mboten tedas niku. Ora tedas. Cek 1 1 cek. Oke. Wilujeng dalu. Sugeng dalu. Masabar sing ganteng dhewe mboten enten tunggale. Ya ampun ya ampun. Ya ampun selamat malam. Selamat malam. Good night. Good night. Iya. Good night ya. Yes. Titik-titik Allah ketara. Piye kabare sampean? Go sehat. Doa sampean aku sehat. Alhamdulillah sehat, aku ya sehat toh Mas. Sekolahnya lancar? Lancar Mas, alhamdulillah. Sampean piye iki kuliah ning ndi? Lho kuliah ning isi. Oh, ndek isi. Ndek isi sampean nginep ning ndi? Lho ning kos. Oh, ndek kos. Kos-kosane gedhe ya Mas ya. Iya, gede. Ya Allah Gusti, kek baru aku gedeng aku ya ampun. Kowe ning ndi kowe ya sekolah? Kos-kosamu ning ndi? Ning kuburan. Hei! Sebelah kuburan. Ya ampun. Ndi sekolahmu? Piye ayune piye jajal gedhe maneh. Ya ampun Mas Akbar. Ya ampun, bejane kambel ijo. Artine bejane sing duwe bojo. Ya ampun. Ya ampun. Tegane klopo ijo bejane sing ora duwe bojo. Ya ampun. Lho, saya komentar Bu Parsinong. Komentar niku pripun? Kok ketoke mesra niku sinten jadian? Lah kula mbon digandeng-gandeng kalih niku. Wah, niki ngoni-ngoni jenengan. Cek. Oh, ya Allah. kowe omonganmu ra enak. Sedikit bicara sengak di telinga. Sampe ngoni-ngoni ku napa ta? Ae ngoni-ngon aku mbok anggap kirikmu to. Mboten to. Kirike gawe. Maksudnya ngoni-ngoni gandengan dolan. Wis ora kirik dereng ben. Dereng. Pundi ta kirike? Pirsa kirik dereng. Dereng. Kirikne gaene ngeleti. Masa. Ane aku ngoni-ngonmu gek kowe tak ngeleti ngene terus. Ora aturan. Inggih Mas. Niki sowan wonten ing SMP Negeri 1 Pace. Oh nggih, didongakne nggih Mas nggih. Heeh, didongakne ndang paring ular-ular ayo. Kagem murite. Semoga bisa menjunjung nama baik sekolah, bangsa dan
isih enom kok mrip apa iki kupinge katarak. Pak Marianto. Pak Marianto, jadi dongakne kagem Pak Marianto. Mugi-mugi panjang umur, sehat, selamat wilujeng. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kowe iki jane pola apa gatelen to kok polahmu? Polahmu lho ngene-ngene. Aku ki ndongakne. Antungane mbok cawe wedok iki biasa ngenang ngene. Ya bene saking semangatku. Totalitas kok Dik ya. Totalitas. Totalitas lha iki sesuk totalane piye ya ora roh kok kowe. Muni totalitas wae. Pak Marianto napa kersa teng mriki nggih mboten napa-napa lho. Kersa banget lho. Kersa banget iki sudah dikonsep pancen Pak Marianto Katuran mriki. Oh iya no. Lah monggo no. Ya monggo Pak Marianto. Tepuk tangan ayo disempoti terus tentang Truduk. Marianto. J Pak Marianto sampun minggat mriki. Luar biasa. Nggih, Pak Marianto, asmanipun Marianto. Marang sapa ora beda-bedakne piyambakipun bahkan berpendidikan atau tidak, selalu dicedhaki dan selalu silaturahmi. Dirangkul podo. Yang dipentingkan bukan kepentingan pribadi tapi kepentingan umum. Tumata nggone ngasta ning nggone SMP Negeri 1 Nganjuk. Pace. Pace Nganjuk. Kabupaten Nganjuk. Iya. Diajeng garwanipun Kakang Diajeng Niken Salindri. Turuk. Loh, ngejak ketoprakan to sampean? Sampeyan dadi apa? Aku dadi bojomu kowe Roro Jonggrang. Oh iya. Dromo. Sapa kae jenenge bojone Roro Jonggrang? Ora Jonggrang apa? Bandung Gombowoso. Bondowoso. Roro Jonggrang. Aku tresno sliramu Roro Jonggrang, donya ora ana sliramu. Jagat ora ana papat mung sliramu, donya ora ana 5 mung 1 kowe Roro Jonggrang. Aku tresno karo kowe. Jonggrang, aku tresno kowe Jonggrang. Loh, ketoprak modern. Ketoprak modern. Modern nek cuma iki menututi zaman. Oh, ketoprak milenial lho ya. Aku njaluk omah cacah 7.
omah gede istana. Barno mobil Lamborghini 3. Terus sawahe 3 hektar. Wis hop Emas-emasan sing 3 gram. Hop gak rabi lah aku arep nang guyangan ae tulimo entuk wis. Hop. Hop. Mas Lindro, piye to iki kan? Cinta iki harus diperjuangkan. Alah cinta telek apa nek ngono kuwi aku njaluk matiku wae. Lah piye to? Njaluk nek omah tikat. Lho kuwi kan memotivasi. Kuwi pena lho. Garek sampean Wong aku wae kos kok. Sik to garek ngedol ginjel ngono tok paling ya wis keturutan kabeh kok. Wah. Piye? Bener. Sik to aku kok mbokon. Lah aku nek pengen aku mbokon adol ginjel ya aku culiken. Culiken aku. Mah, sampean tak culik tapi sampean tak kon nganu. Apa wis nganu tak kon dadi ngono-ngono gelem. Tak kei nggone kandang sapi, gelem. Wiro sapi ra? Ero. Wiro wedhus ra? Ero. Sebabnya apa wedhus kaya ambune kok ora enak? Ayo sebabnya ya apa? emang takdire ngono. Ya kewan ambune ora enak. Ora menggunakan aki. Mergo dhek rong adus. Dudu. Mergo ora parfuman. Salah. Sebabnya apa wedhus kae kok ambune ora enak? Terus Mergo keleke papat. Wong keleke loro iki ora enak kok nek ngono papat. tapi lo wedhus lo keleke lo. Sampeyan apa tau ngambu kelek wedhus? Papat yo Mbah yo. Kelekku mangioknya. Gah, aku aluk iki ae yo anti corona. Aduh Dek, wis ki corona yo iki komunitas rondo nasional. Yo Mah yo. Dek iki kan iki tembang mumpung ora ana pamundutan wis mardika wae. Nggih. Mardika wae ning aku njaluk sadurunge nembang nganggo bawa dhisik kanggo mamerne swara ana ing guru-guru Bapak Ibu guru Dwija mapan ana ing SMP Negeri 1 Pacet. Nggih. Yo ngaturi napa? Menapa? Dik, Nggih. salindri. Aku salindro. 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 Ya Tak wis genti kok. sakarep. Kuwi ae Mas. Mangga napa? Caping gunung mawon. Jenggleng. Jembeng. Jenggleng. Jenggleng aja. Awas ya. Tapi gunung lho ya. Nggih. Ya. Sabira? Oh iya. Saben bengi nyawa Loh, Mas, aku kurang mencolot. Walah. Enten ana aku pas mencolot. Kowe ku piye? Apik ya? Men. Deloken to ya Allah. Kendange karo awake gedinan kendange. Iya apa ora? Kedange piye? Kowe nek diamuk yange. Yange sapa yange? Oh. Apa lo gene tiga histori? Makan durian guys ngono. Dudu duren. Cempedak. Ya lu wong ngono to, mesra karo pasangane. Ya lu wong cah neme ngono ya ora apa-apa ya, Dek ya. Aku ora Mesra karo pacare lho sampeyan karo. Mesra piye wong aku mbiyen iki grup yokan kok. Iki nggih mesra lho karo nganu Karo wanitane. Wanitane tapi pitik. Kowe ngomenya ini sedih. Iya. Tak kira mesra karo mleyot. Suwun Mas. Ya. Yen mamajang mong nganggo janur kuning. Walah ngentut malah. Mas. Apik ya ora kek. Apik wong nek wong nonton kok. Kek nyapa lho madhep rene. Ndi lho. Kabeh lho. Ah mergo sing tontonane. Tontonane kene kok. Oh iya. Tapi anek sing madhep rono
lebar di belakang. Oh iya, layar lebar. Karena di depan gak kamot. Nggih. Enggak muat. Gak muat, matur suwun. Partisipasinya warga Pace Kulon. Amin. Monggo. Sapa? Rasa cemburu karo yang. Sapa ta sapa? Iki kok Sarmin. Sapa? Sapa sing nyekel apa? Sing nyekel apa? Sampeyan iki kok ganti-ganti jenenge wong to? Nek ora iso nabu mbok mulih wae. Iki tanggapan Mas, ora ge dolanan Mas. Pare dudu dolanan. Pare dudu janganan. Nyambut gawe ora dolanan. Heeh. Aku nek sing aku kudu semangat. Duwike nyikmu ya. Nesu iki nesu. Aku nesu lho Mas. Padha lanange lho Mas. Anggepe apa? Anggepe apa Mas? Rene ora saged dolanan. Dek cilik-cilik cabe rawit lho. Wani mengguri Mas aja ning kene. Lho, waduh mengguri ya. Mengguri. Ayo. Malah maksudnya mengguri takon bayari kopiku. Oh, pesen kopi ta? Pesen kopi. Oh. Mbak kuwi ayu. Loro iki lho. Sitok semiran. Seneng. Ero wong aku ning kono ya aku. Ayo. Loh, berarti sampean pinter. Loh, saking pintere ngelmuku disesep entek gak iso apa-apa aku. Mas
kono lho, kowe iki ganggu wong joget wae. Pokoke musuh caci lek iki nek ra dinut terus nangis. Oh iya, iya, iya. Wardoyo. Lah iki lho gale wedhus ngeleke tamat. Iki lorenge. Loro. Nyapa sinten, Mbah? Aku Mbah sinten? Sinten, Mbah? Ngalih yo, Mbah. Iki caplokane. Mbah. Kowe caplokane. Ngalih yo iki nggon wayangan ditonton wong akeh. Lek syaratnya apa ben ngalih? Mas jarno nglembal-embal dhewe. Ora, jajal ditakoni sik, Dik. Syaratnya njaluk apa? Njaluk apa, Mbak?
Syaratnya njaluk napa? Aku iso mari. Heeh. Kudune Pak Maryanto ngeki sangu aku. Demet kok njaluk sangu. Demet ki mbok yo enek kembang, menyan, dupa. Mah aku duwe. Niki Pak Maryanto niki kula anu lho nggih, mboten tanggal jawab. Pak Maryanto, mriki Pak tak tampanane Pak. Alah monggo. Ya Allah, abang yo anak abang. Kena Dik. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah sama nih mari ya. Mari ya Mbah ya. Kena. Pas wakeh kok ya. Demet kok kena duit. Kena Dik, kena jadi. Tes coba, Jajal, mari ora? Ora mari. Tekon. Kantek sesuk ngene iki nek ora abang. Jajal, kena. Kilo. Lah, wis mari iki nek iki. Ah iki lho. Lagi iki dalang kok melok kucluk. Dalange nganu to dalange dadi disoteng yuk. Semprot. Karepku yo jalukno ngono lho. Jaluk Niki wonten niki. Pun, usah kuwatir kali Pak Maryanto menika. Pun piantune kok. Ndak enek isine tapi. Mek kertas. Lu malah catetan Durma. Ayo dilanjut nih. Gawe durunge. Ya. Allah ya Allah, aku seneng aku ngene iki entuk duit sakmene. Ya, akeh kuwi lho karo Asli iki. ya. Enak demoy. Iki mbok tukokno. Nek tiga tuku permen. Mbok tukokne es ngantek nyonyor lambemu kuwi. Puas yo ora entuk. Oh iya, gak sampean gak matur suwun to mesti kayak duit. Matur suwun nggih Pak Maryanto, sampun nyangoni kula mugi-mugi panjenengan dipun paringi rezeki ingkang kathah barokah. Mungkin malih nggih Pak nggih. Ayo. Mulah malih matur suwun nggih Pak nggih. Kena nggo bayar sopir. Jane wing nggonanku lho wi mau. Ayo iki lho Mbak kene. Age bayar SPT ku. Kene sekolah gratis ya. Ayo. Natian wadon sarwi
Salindri, iya. Mbak Limbuk, Mbak Cangik. Iki dilanjut ya Mas. Nggih. Pamundutan iso akeh. Napa kemawon? Iki ana sing mundut lumantar WhatsApp. Oh nggih. Ya kuwi ana sing nyuwun jenang gula. Jenang gula nggih dicaosi. Aku njaluk sing nembang Mbak Mira. Mbak Mira, oke. Dalu punika live streaming Asta Brata Media. Matur sembah nuwun ingkang tasih nderek wungon dalu punika. Iya. Mugi-mugi panjenengan ingkang mirsani wonten YouTube pun paringi yuswa ingkang panjang, rejeki ingkang kathah ingkang barokah. Amin. Monggo sowanipun Mbak Mira. Mira. Sik, ayo semeneng sik. Bis jurusan Solo Surabaya. Nyantai yo. Semeneng sik. Kanca-kanca kok ya paham kok. Nyapa? Merah-merah gundul-dul, gone merah gundul. Ngerti krondi ning Heru iki lho, Heru sing iku lho. Wong Mas Heru, nek Mas Heru niku pun ngertos ya nek Mas Heru tapi. Nek aku. Lah sampean pengen ngerti yo piye? Ambane nantang kuwi. Yo. Nggih. Terus ngono. Ada Romo. Kuwi lujeng dalu Mbak Mira. Nggih asugeng dalu Mas Dalang. Kepripun pawartosipun? Alhamdulillah sae kemawon. Niki sowan wonten SMP Negeri 1 Pacet. Nggih. Wonten Mas Lendro. Oh niki Mas Lendro to? Iya. Sing biasane ngarit niku. Oh iya no. Tengajeng mriko ta wonten seket-seket mriko. Bener. Oh, sampean to Mas, masalah sing gawene nyolongi kumbane wong-wong barang kuwi. Ayo katokmu jero kan sing aku. Oh ya Padakne apa kok ngarit? Aku wis ora tau ngarit. Mbak Mira. Kenapa kok tak iki ana pamundutan jenang gula? Iki pamundutan jenang gula ki sing nyuwun ora sapa-sapa ning kanca-kancaku kuliah. Oh, Mergo tembang sampean sing sampean upload ning Instagram. Sing tembang jenang gula saka ngiringan ki lho. Oh, lah saka ngiringan. Lah kayaknya sempat viral di status cah-cah kanca-kanca. Niki sing nembang. Iki. Sing nembang niki. Idolane. Heeh, kanca-kanca pedalangan semester 1. Heeh. Idolane putute Joko Kleten. Asli ini. Tenan kula niku digawe story niki. Ngepen banget karo iki. Jeneng gula niku. Sing wengi ngeten lho. Sinten? Iya, iya. Sinten? Kok tak kirimi fotone cahya. Monggo Mbak Mira ngaturi jenang gula nggih. Nggih. Monggo langsung mawon nggih, yuk. Ya. Saman ki yo nekane genderanya ki ya kok isi. Nggih, niku rencang pedalangan ya. Nggih. Anu mangane nek pemandangan anyen. Kowe iki jane sir aku apa sir kono? Loh, di panggung itu milik umum. Sing ndi ya sembarang, Mas. Jare yang Apa kowe ya kuwi ya iki. Sesuk melone tak bacok kowe. Apa? Lah kecak aku lho. Sesuk prei kok. Sesuk raya. Sesuk aku ning Solo lho. Sesuk aku ning Solo. Ngerti sapa? Nggo nepake no. Napa? Ya dijawab karepmu ki lah. Wah, ditantang ki. Wani apa ora? Ramani Wong kono sakmene dhek sakmene. duit kuntek malah nantang. Go Ayo. Mbak Mira.
Dhisik Mbak Enggar karo Dek Sita jumeneng. Oke no. Terakhir ning season libuan. Ya. Nggih. Ngaturi menapa bacaan. Iki ana sing kirim lumantar WA. Ah. Sik. Tembangipun. Iki ya tak wacane sik Mas. Sugeng dalu Pak Dalang derek monitor wonten streaming. Saking kula Mas Purwanto, pimpinan Panca Irama Indonesia, Campur Sari Ponco Laras. Nitip salam damel dulur-dulur NPII dimanapun berada, terutama yang di luar negeri, request lagu Lali Janjine, Gubuk Asmara lan Pamer Bojo. Nah, ditunggu wonten limbuan apa gara-gara nuwun. Nah, iki Pamer Bojo Mas. Oke. Dek Sinta karo anu ya jumeneng Pak Enggar. Oke. Oh, perkara tembang-tembang liyane kena ditutuk ning nggon gara-gara ya Mas. Oke, siap. Ya, diratani, ayo. Apane lho sing diratani maksudnya iki? Maksudnya gamelan oke, musik ya oke. Oh, ngono to. Cuma ngono to. Aku mikir liyane soalnya. Wah, iya. Umur aku. Ayo. Kasih. Nah. Mas Lindro. Wonten dawuh Mbak. Monggo perkara Gojek karo lagu-lagu disambung ning nggon gara-gara. Nderekaken monggo. Aku tak kapruan sedila ya, Mas. Oh, klik. Ya. Duk, piye, Mak? Ayo lelaki kang sinuwun, heeh, netepi wajib, heeh. Aja nganti kelangan ngeng. Oh ngono ya, Mak. Ayo nutuke lakon. Ayo, Mak, tak derekke.